Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti dunya lan saisine, yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti pangeran kita. Yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti dunya lan saisine, yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti pangeran kita. Mula ayo Muhammad bagus rupane, uswatun hasanah suri toladane. Kanjeng Nabi Muhammad mulya derajate, rahmatalil alamin iku sifate. Kanjeng Nabi Muhammad bagus rupane, uswatun hasanah suri toladane. Kanjeng Nabi Muhammad mulya derajate, rahmatalil alamin iku sifate. Mula ayo Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti dunya lan saisine, yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti pangeran kita. Yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti dunya lan saisine, yen rano Kanjeng Nabi Muhammad ra ngerti pangeran kita. Mula ayo bareng-bareng kasih ake mau sholawat, ya sedulur mau sholawat bareng Kanjeng Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Rasulillah, wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Kanjeng Nabi
Nabi Muhammad bagus rupane, uswatun hasanah suri toladane. Kanjeng Nabi Muhammad mulya derajate, rahmatan lil alamin iku sifate. Kanjeng Nabi Muhammad bagus rupane, uswatun hasanah suri tauladane. Kanjeng Nabi Muhammad mulya derajate, rahmatan lil alamin iku sifate. Mula ayo bareng-bareng dosen akeh mau sholawat, ya sedulur mau sholawat bareng Kanjeng Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassal Oh.